Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di malam hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang yang banyak. Manusia melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut sebagaimana yang disyaratkan oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fihima katsir minan nas asyadul faragh. Ada dua nikmat yang banyak dua nikmat tersebut dilupakan oleh banyak manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan marilah kita tingkatkan ketakwaan kita nggih, terutama sekarang kita sudah berada di bulan haram nggih. Yakni bulan haram yang ada 4 itu sekarang kita masuk, yakni coro Jawane bulan apa, Pak? Nek cara Jawa saiki Selo nggih. Nah, Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Ya, ayo. Jadi Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Jadi cara Jawa, nek hitungan Jawa, Selo, Besar, Suro iku terusan ambek Rejab nggih. Iku adalah bulan haram, bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di bulan yang dimuliakan oleh Allah itu amal ibadah dilipat gandakan dibandingkan di bulan-bulan yang lain. Dan dosa pun dosanya lebih besar dibandingkan dengan dosa-dosa di bulan yang lain. Mulane di bulan haram ini malah kita tingkatkan, di antara amal soleh yang patut kita tingkatkan adalah di antaranya puasa. Baik puasa Senin Kemis, baik puasa Ayyamul Bid, atau awal bulan akhir bulan, atau puasa Daud. Nah, itu kita tingkatkan. Atau yang paling mudah, misalnya gak duwe rutinan Senin Kemis, gak duwe rutinan puasa Daud, gak duwe rutinan Ayyamul Bid, misalnya apa? Puasa mutlak. Puasa mutlak pokoknya puasa, gak ada hitungan sehari 2 hari terserah, asal kepengin ikhlas lillahi ta'ala puasa. Itu jenenge poso mutlak. Itu juga penting sebenarnya. Poso mutlak itu gak ada batasan. Ini poso terus, tujuannya poso mutlak mergo pengen mendekati kepada Allah, puasa gitu aja. Sunnah lillahi ta'ala itu juga sudah pahalanya besar. Bahkan di dalam hadis Nabi, man shoma yauman fi sabilillah. Barang siapa puasa 1 hari ikhlas lillahi ta'ala, yakni di jalan Allah, maksudnya ikhlas lillahi ta'ala. Ba'adallahu wajhahu, Allah menjauhkan di wajahnya anin nari, dari neraka. Dijauhkan dari neraka sab'ina kharifan, sejauh 70 tahun perjalanan. 1 hari puasa dalam rangka ikhlas lillahi ta'ala, yakni poso mutlak. Jadi poso mutlak itu ada, mulane seandainya sampean poso terus tapi uga niat poso, jenenge apa ngono, poso setahun penuh ngono apa? Jenenge ono kan, ono jenenge poso. Poso ya angger gak niat poso wisol tapi niate memang dia puasa mutlak.
dan menganggapnya sunnah, nggak ada puasa khusus nggih. Nek puasa khusus kan enek, misalnya puasa sing jarane ndalail pirang tahun berturut-turut nek gagal siji baleni kon nol ngono iku gak boleh sebenarnya nggih. Sing boleh iku ning hadis-hadis iku sing boleh iku puasa mutlak nggih. Mergo gak ono hadise tentang puasa sing berturut-turut sampai bertahun-tahun khusus itu ndak ada. Ini puasa mutlak nggak ada masalah, kan puasa gitu aja kan, ternyata nggak ada halangan apa-apa dan suka saja, nggih puasa mutlak puasa terus, seandainya kok ternyata terus puasa maka sebenarnya tidak ada masalah karena bukan puasa wisol, ya ini puasa mutlak kan ngono, engko masuke di situ nggih. Ya, jadi dan tidak menganggap wajib gitu, dan tidak menganggap wajib. Tapi nek puasa tertentu sing wis dijenengi kaya wong sing poso setahun penuh, ya, wis dijenengi puasa apa terus nek Mang Pak nek batal siji baleni kon nol, iku jenenge wis satu rangkaian puasa khusus pisan. Iku berarti wis membuat syariat baru nggih. Tapi nek bukan rangkaian sampean sekedar puasa terus kok ternyata ada halangan enggak puasa ya enggak ada masalah, memang puasane mutlak nggih, maka itu tidak apa-apa kan ngono nggih. Jadi sampean pengen poso iki poso sesuk, poso sunah, poso terus asal gak nek pas hari-hari haram maka tidak apa-apa nggih. Dan pahalanya apa? Pahala satu hari puasa saja nggih. Man shoma yauman fi sabilillah ba'adallahu wajahu anin nar. Dijauhkan nggih wajahnya dari neraka. Sab'ina kharifan, 70 tahun perjalanan. Sak pira ade poso sedina tok, sing penting ikhlas ya. Sing penting ikhlas. Mongko ning bulan haram iki minimal misale wis citok lah, sing penting sampean ikhlas lillahi taala poso itu wis 70 tahun perjalanan dijauhkan dari neraka, itu pun nek di bulan-bulan haram dilipat gandakan. Ya, dilipat gandakan nggih. Nek di bulan-bulan umum dilipat gandakan 10 kali lipat, nek di bulan haram terserah Allah bisa berlipat-lipat lebih dari 10 kali lipat. Karena kan man shoma yauman fi sabilillah ba'adallahu wajhahu anin nari sab'ina kharifan. Iku hadise riwayat Imam Bukhari dan sahih nggih. Jadi boleh dipraktekkan dan boleh dijadikan semangat untuk kita untuk berpuasa. Lah iku wong sing poso meskipun gak mutlak iki poso mutlak aja. Misalnya poso Daud, poso Senin Kemis, itu pun sebenarnya faedahnya hampir sama. Asal ikhlas nggih. Yakni puasa sehari saja nggih. Berarti wong sing poso Daud sedina poso juga iku terusan adohe kon neraka sak pira nggih, semakin jauh nggih. Makanya sebenarnya orang-orang yang sudah mau beribadah mendekatkan diri kepada Allah ikhlas itu harapannya besar untuk masuk surga nggih. Dan pada Allah itu apa? Ana inda doni abdi bi. Ya, tergantung prasangkane hambane ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wong iki biasane nek ibadahe wis susu ikhlas kepada Allah, pasti prasangkane kepada Allah juga dekat dengan Allah. Prasangkane kepada Allah juga akan dimasukkan surga. Iku ya penting. Aja kok mlebu surga mbuh neraka wong ngene iki iku termasuk prasangka elek kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane husnudzon niku juga boleh sebenarnya. Husnudzon bukan ujub, bukan. Husnudzon kepada Allah. Ujub itu kan ngandalno amalane. Nek husnudzon niku husnudzon kepada Allah setelah kita mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ndak ada masalah. Bukan ujub ning gone amalane mboten nggih. Muga amalan kita iku nek gak Allah sing nakdirno. Nek gak Allah sing nakdirno awake dhewe iso amal gak ngarah iso amal. Nah, kok awake ditakdirno iso amal, Allah itu menunjukkan kita berhusnudzon, menunjukkan Allah akan memasukkan kita ke surga, ngoten lho Pak nggih. Dadi gak dadi ujub nggih. Jadi sampean iso beribadah iku alamat mergo apa isone ibadah iku sing gawe Allah nggih, sing gerakno Allah nggih, sing nakdirno Allah iku alamate Allah ape masukkan kita ke surga. Bukan kita ujub dengan amalan kita. Nek kita ujub dengan amalan aku wis amalanku iso akeh ndak ora mlebu surga, lah iku jenenge ujub. Itu justru malah menghanguskan pahala nggih, menghanguskan pahala bahkan berdosa nggih karena ujub nggih. Bahkan kok masuk kategori apa iku nek diterusno dadi wong sombong kan ngoten nggih. Oh, ngeten nggih. Pun mukadimah ini saja nggih, yang penting iku mau yakni di bulan di bulan haram, yakni bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang tidak boleh perang di bulan tersebut nggih, yakni Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab nggih, Selo, Besar, Suro nggih, terus Rejab itu adalah bulan yang mulia yang kemarin tak singgung ning gone Masjid Riyadhus Shalihin bahwa seharusnya di bulan-bulan ini cara wong Jawa iku nek ning wulan Selo gak oleh ewa, harusnya oleh. Mergo apa harusnya oleh? Mergo padha-padha ulan mulya Selo,
Ora apa lho. Selo besar suro iku kan sama-sama bulan haram nggih. Nek apa kemarin nek ulan sing oleh ulan apa? Besar kan? Besar kan wong Jawa oleh, wayahe wong ewoh nggih. Harusnya gak besar tok, mulai selo sudah boleh. Mergo iku bulan haram, sama di derajatnya ning gone anu sama-sama bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti harusnya mulai selo apa berselo? Besar, suro, Rejab semuanya itu oleh dinggone wah kudune. Bahkan harusnya memang semuanya, cuma iki khusus neng bulan mulia justru malah lebih diutamakan sebenarnya. Ya, bulan mulia itu kan bulan dimuliakan Allah, kemarin kita singgung itu. Harusnya wong Jawa itu salah kaprah, mergo cara Islam itu semuanya empat-empatnya ini mulia, tapi wong Jawa mau dipek neng gone apa mau? Dipek neng gone besar, ambek neng gone sapar. Rajab tanda, Rejab bulan mulia Rejab bukan Safar. Jadi Rejab kan dia juga oleh kan? Nah, Rejab lah ya Rejab. Memang terpisah sendiri, memang itu terpisah gak urut nih. Jadi apa itu selo besar suro Rejab. Nah, itu dia mau kormek sing oleh besar mbek Rejab, selo mbek suro gak oleh, kan ngono to. Padahal empat ini di dalam syariat Islam nenggone hadis Nabi semuanya mulia, dimuliakan. Dijadikan satu ini urutannya ini. Oh, luar biasa toh. Harusnya semuanya boleh. Itulah nandakno nek adat itu sebenarnya adat yang tidak sesuai dengan syariat Islam. Yakni adat nek sesuai kita boleh melakukan, nek gak sesuai sebenarnya melanggar tidak apa-apa kita. Melanggar tidak apa-apa. Cuma efeknya gak ono wong sing gelem rewang kan ngono to nggih. Ya nek gak ono sing gelem rewang yo anut umumnya gak apa-apa asal keyakinane gak anut umum kan boleh-boleh saja sampean misalnya ndek mantu ulan besar, ndek mantu ulan apa mang? Ulan apa? Rejab, gak apa-apa. Tapi mergo menghindari mandorate yang pertama gak ono sing gelem rewang, mergo kita masih sedikit. Kancane kon rewang adoh-adoh nggone, kan ngono ya. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, apa iku engko ya ora ono wong gelem teko ngono. Kaya genane sing dindo kae apa kok nek APC jagung ae nek sing duwe gak ngawiti nggih. Aku lagi krungu iki ya, Pak. Dadi APC jagung iku nek sing duwe gak gelem ngawiti nggih, wong sing sayan gak gelem icir. Mergo kira-kira keyakinane engko nek kesambet karo danyang Tegal kono nggih, sing kenek mben sing duwe dhewe mergo wis dikawiti, mergo sing sayan. Mokur buruh sayan mokur rewang tok kan ngono keyakinannya kan ngono sampai seperti itu. Tapi kita ketika sudah mengenal Islam kita cukup berdoa a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, beres dimanapun kita icir nendi wae babat nendi wae ndak ada masalah. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq selesai nggih. Iku wong nek wis kenal Islam, maksudnya kenal Islam sing tenanan kan ngoten nggih. Lah aku yo lagi krungu kenane apa kae? Sri Kuncung. Ya nek kanggo pari jarene apa? Dewi Sri. Ya, yakni keyakinan wong Jawa Dewi Sri nek kanggo pari sing diarani Dewi Kesuburan ya Pak ya. Nah, terusan nek kanggo jagung ya tre jagung ngono Pak ya. Nek kanggo jagung jenenge Sri Kuncung kan ngoten masyaallah. Lagi krungu iki aku. Nah, iku Sri Kuncung mbek Dewi Sri sapa mungkin dewa-dewi keyakinan orang Hindu atau apa dewa-dewi ini Pak? Hindu nggih? Nah, itu mungkin asal usulnya dulu nggih. Dewa-dewi keyakinan orang-orang Hindu itu mungkin ya, dan bisa kita diskusikan ya. Aku gak mengklaim mungkin ngoten nggih. Ya mungkin Dewi Sri ambekan Sri Kuncung itu mungkin dewa-dewi kesuburan yang diyakini oleh orang-orang Hindu dan sekarang masih diyakini oleh orang-orang Islam. Padahal sudah lama mengenal Islam, harusnya ditinggalkan. Kita cukup berlindung kepada Allah, berdoa kepada Allah, baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq dimanapun kita berada gitu. Jadi gak usah anut keyakinan Dewi Sri sing dimaksud orang-orang Jawa mungkin dewa-dewi mau atau Sri Kuncung kan ngoten ya. Nah, itu penting itu. Sri Kuncung ya penting. Aku lagi kenal Sri Kuncung. Sri Kuncung dewa kesuburan atau dewa-dewi kesuburan kanggo
jagung. Nah, intine Tegal Pak mungkin nggih. Dadi nek Sri Kuncung iku Tegal, nek Dewi Sri iku sawah. Insyaallah intine ngoten insyaallah nggih. Ya Sri Kuncung. Oh. Oh berarti ya sing kanggo tanaman-tanaman sing gak ning gone bak air intine ngono mungkin. Oh ngono ya. Oh ngono nek jagung meskipun gone ning sawah tetep nyebute Sri Kuncung. Nah. Oh iya. Nah itu ya mudah-mudahan mereka yang masih melakukan seperti itu hanya anut-anutan saja, tidak sampai keyakinan ke hati nggih. Sehingga masuk syirik asghar. Kalau sampai keyakinan di hati bahwasanya ada yang memberi kesuburan selain Allah Subhanahu wa taala ya, maka bahayane lho nggih kita tidak ngarani, bahayane menjadi syirik akbar nggih. Bon, dilanjutno al-masalah sabiah nggih. Al-masalatu sabiatu tai masalah kang nomor 7. Iku ma sesuatu nggih. Yajibu kang wajib lahu bagima apa al wudu. Jadi yang ketujuh ini apa yang mewajibkan kita untuk berwudu. Maka wudu itu iso wajib iso sunah. Jadi sing wajibno wudu apa? Wa yajibu lan wajib alal mukallafi ing atase wong mukallaf apa fi'lul wudu'i nglakoni wudu lil umuri kanggone pira-pira perkara al atiyati kang bakal teka. Sering krungu ngene kudune apal apal arti-artine lumayan ngono. Al mukallaf kae apa kok? Mahasiswa lho. Malu-malu modele kene ape njawab. Mukallaf ku wong sing wis keteratapan hukum syariat. Jadi wong mukallaf nggih. Al-awwalu ta kang pertama sing wajib wudu iku as-sholatu salat. Jadi salat. Kita arep salat maka wudu itu hukumnya wajib untuk salat. Maka apa nek kita sholat tanpa berwudu maka sholatnya gak sah radadi. Gampang alasannya. Li hadis Ibnu Umar karena hadis Ibnu Umar, yakni Abdullah bin Umar marfu'an secara marfu'. Hadise la yaqbalullahu sholatan. La yaqbalu ora nerima sinten Allah sholatan ing salat bi ghairi tuhurin kelawan tanpa sesuci, yakni tanpa wudu. Wala sodaqatan, yakni wala yaqbalullahu sodaqatan. Ngoten dadi huruf ataf ngringkes tulisan intine ngene. Wala sodaqatan yakni wala yaqbalullahu sodaqatan lan ora nrimo sinten Allah sodaqatan ing sedekah min gululin saking harta korupsi. Gulul iku apa iku ngambil harta rampasan perang saurunge dibagi. Berarti harta korupsi. Gak bagiane dekne. Iku jenenge gulul. Jadi korupsi iku sampean korupsi terusan kira-kira ape mbok sedekoi mben korupsi di sepuro gak iso. Mergo sedekah hasil korupsi gak sah, gak diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Terus sampai disedekahi pirang persen Pak nek pengen resik. Ora iso resik. Yo dibalekno kabeh niku. Nek pengen resik jenenge gak disedekahi balekno terus bertobat pada Allah Subhanahu wa taala. Balekno kabeh iku biasane nek wong korupsi dhuwit gelis entek, parane ora marek ora ngarah sanggup balekno gak sanggup biasane wong korupsi gak ngarah sanggup balekno. Mengko dhuwit wis entek karet-karet ora marek. Mengko dhuwit-dhuwit ngono ku gampang ilang, gampang ngabas nggih. Mengko apa gak barokah. Iya rata-rata malah tekor wong dhek dhuwit ngono ku modele gak eman terus dinggurno-rno moro-moro entek. Nggih, cepet entek pancen. Sak pira akeh tetep entek nggih. Padahal kasus-kasus korupsi iku biasane
menimpa ning gone awake dhewe utawa ning keluargane nggih. Mergo apa? Kadang keluargane ngalami kecelakaan akibat dekne korupsi. Mergo apa nek dhek ditegur awake dhewe bisane gak eling. Tapi nek sing ditegur keluargane, sing disayang terutama istrine, anake, iku lagi krasa ngono lho, krasa sedih. Jadi wong tiba kecelakaan dhek dhewe nggih, dengan luka yang sama, iku dia lebih sedih sing nek kira-kira sing tiba iku wong sing paling disayang. Nggih mboten. Misale anake, bojone kan ngono. Dia lebih sedih biasanya ngono. Nah, mulane kadang keluargane cilaka pun kadang sebab dia korupsi nggih. Mulane nek keimangan ning gone keluarga iku diusahakno harta sing bener-bener bersih. Bener-bener bersih. Mulane wong dekne sing korupsi kok anake melok entuk musibah iku memang Allah ngkei musibah sing kanggo mukul sing korupsi iku mau. Dia lebih sedih dekne anake sing kena. Itu termasuk ujian nggih. Mulane gak kena ditakokno ngono wong kadang anak lagi lahir wis cacat. Ngene kan jenenge wong tuwa sing sedih. Sedih ra kaprah. Wah anakku biyen ngantek umur piro ya 3 tahun rong iso mlaku sedih ora kaprah. Lha tanggoku enek sing ngantek saiki. Wis gedhe, isih rong iso mlaku, tangi isih rong iso. Malah dene sedih kan ngono. Iku akibat apa? Nah nek sing tanggoku iku sing aku roh akibat dhek gak menerima pen duwe anakne. Stres. Pen duwe anakne stres. Wetenge digebuki dhewe. Anggite moh nglairno neh. Stres. Lahir-lahir malah dadi gak iso apa anake. Lah iki kaya ngono kuwi. Ana neh iku ya tangga adoh iku malah anggite ya ngono, anggite pe digugurno tapi gak gelem gugur. Metu malah sikile mrodoli cacat. Lho piye? Iku akibat dosane dia iku mau yakni gak menerima takdir. Wong sing ora duwe anake pengen duwe anak yo. Tak ono aku. Sabar. Wis wayahe pira wene yo. Kabeh nek wayahe iku gampang. Dadi aku termasuk duwe bateh iku angger ape rabi, angger ape entuk iku gak gelem. Nek sing hiji gelem ya hiji gak gelem, hiji gelem hiji gak gelem. Ngono ae, rabar-bar ngantek tuwek. Lho, nek trae jodoh iku nek trae jodoh lagi nontone pisan, iku sing hiji gelem padahal umure kacake ado. Ngono. Padahal yo luweh cara dari sisi agama sing mburi iki yo luweh jos. Wong apal Al-Qur'an. Lho ngono, nek gelem langsung padha geleme. Lho gampang modele petuk pisan, dipethukno wong tua pisan, langsung padha geleme. Lho nek trae wayahe iku gampang. Anak yo ngono asline nek wayahe yo gampang. Rasa kuwate nek angel berarti orang wayahe. Ngono wae. Nah, tapi ya usahane apa? Usahane iku beribadah, istighfar kepada Allah sebanyak-banyaknya. Muga istighfar iku termasuk apa? Istighfar dan sedekah nggih. Muga istighfar iku termasuk menghapus dosa-dosa nggih. Muga semua ujian itu diberikan itu dikarenakan dosa. Jadi menghapus dosa-dosa nggih. Nah, seandainya kok ternyata tetap gak diberi biasanya nek memang itu apa itu wis beristighfar, bersedekah, itu insyaallah nanti ada ketenangan di dalam jiwa, ada kelapangan. Jadi tetap tenang, tetap santai. Maka ketenangan sing Allah Subhanahu wa taala gak ndek anak digawe tenang bisa, terserah Allah, enggak harus kaya Imam Nawawi kurang tenange piye gak trimo ganti anak ganti bojo. Nggih. Ganti anak ganti bojo nggih. Nah, tenang nggih, tenange ra kaprah nggih. Gak terima rantai anak, rantai bojo. Iya, tapi kan tenang dia. Saking tenange, saking antenge ketika ibadah dengan Allah, baik ibadah berupa ibadah mahdoh berupa sholat dan lain sebagainya atau ibadah berupa nulis kitab, saking tenange atine, saking senenge ngantek lali nikah. Gitu. Ngantek lali nikah. Wis asik nggih. Di dalam misalnya nulis kitab sampai kitabnya sak pirang-pirang kaya wong asik nulis kitab di antarane nek kene cara kiai ku Mbah Misbah. Nanti tulisannya hak pirang-pirang. Dene iku tidak ada waktu bahkan yang perjalanan yang lunga lah tetap nulis. Mbah Misbah kisahe ngono. Mbah Misbah kisahe ngono, mulai tulisannya sak pirang-pirang. Mbah Misbah nek cara kula nek dari segi kiai ku sing
seneng disiplin waktu kok Mbah Misbah. Omahe biyen ngantek ditulisi piye ya. Tulisi tamu hanya boleh 5 menit. Lebih itu tidak boleh. Angger 5 menit kongkon metu. Mergo apa dhek kok ngentekno wektune dhekne, mergo dhekne butuh belajar, jadi beliau butuh belajar, butuh nulis. Nek kesuwen tamune dhekne mau. Wis ditulisi, gelem gak gelem sik wong mulya sing gak mulya, pokoke 5 menit keluar. Enek tulisane. Ya Pak ya, kisahe ngoten. Luar biasa. Mergo apa ganggu wektuku ngono. Aku nek rekamane tau krungu. Ganggu wektuku ngono. Waktu nggo nulis engko ilang, mulane umure SD lho kowe Imam Nawawi mungkin biyen ya ngono gak patek nampa tamu tapi dikeki wektu kok ngloyor ngobrol ngalung itu barbar pirang-pirang jam entek wektu kan ngono. Ya, kula sing urung iso disiplin waktu iku. Sajane kula pengen disiplin waktu dalam arti belajar juga nulis, tapi kula sing urung ndek karya iku nulis. Ya nek ngaji-ngajine tak rekam cara karya ya lumayan, temake nulis aku sing urung iku. Jadi aku pengen niku duwe kepinginan niku apa iku manfaatno waktu sebaik mungkin insyaallah nulis. Mungkin nulis butuh waktu yang panjang. Nggih, butuh waktu yang panjang nggih. Nulis itu lebih panjang waktune nanti. Aku pengen sakjane dadi nulis mungkin sing tak pengen nulis per masalah ngono misale. Nah, dadi enak ngono. Dadi nek wis ditulis iki iso mbeneh nek masalah kuwi karek nitik tulisan mau Pak nggih. Kan enak sakjane cara gelem ngono kan. Nah, nulis per masalah terus nanti dihafalkan malah luar biasa jane. Pengen aku cuma urung iso. Mergo cara mono ya urung ditakdirno Allah iso. Isek ditakdirno Allah sibuk nggih ngurusi pekerjaan bareng nek bengi awake kesel. Aku wis semangat tenan ngono kadang anu. Rino iku mergawe lah aku atiku semangat engko bengi aku iso. Misale nulis-nulis apa iso. Bengi wayahe ngono awak lempok wis pengen turu. Ya iku memang apa urung diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ngene dhewe izinolah kerja awake lempolo digawe semangat digawe sehat bisa iku muga Allah sing gawe tapi ternyata digawe lek pengen nang Bu ya wis akhirnya Bu kan ngono ya muga badan kita juga punya hak kan ngono ya tapi aja kebacutan mari terus rata-rata nek terus kebacutan kan ngono terus gak ngelilir gak sida nulis itu kebacutan nah, penting niku aku jane pengen lah cuma urung kelakon semoga-moga suatu saat kelakon. Nek ndi cita-cita insyaallah kelakon. Kula riyen nate nulis iku sifat salat Nabi nate kula tulis komplit mulai dari apa? Dari takbir sampai salam sampai sak doane iku tak kekno wong Tuban, ana wong Tuban juga tapi gak kenal dhisik. Jadi memang nulisno khusus wong sitok niku budal ning gone warungku zaman marung kula. Dia meminta masalah itu aku nyempatno dadi tulisno komplit nggih sampai selesai nggih. Per masalah tak kei dalile njaluk riyen. Cuma ya ora kopen, mergo zaman biyen aku rong patek ndek kepinginan nulis ya sampeyan insyaallah tulis ulang. Golek neh. Muga-muga dikai kesempatan, dikai waktu yang panjang dan memanfaatkan waktu. Penting memanfaatkan waktu. Entek wektune nggo turu. Ban. Jadi kita tidak boleh nggih. Yang pertama tidak sah sholat tanpa berwudu. Ya, faedah hadis yang lanjutannya dan tidak sah pula nggih, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sedekah dari harta korupsi, yakni dari harta haram. Ya, corono maling apa kan? Sunan Kalijaga zaman Sunan Kalijaga ning ngarani Brandal Lokajaya nggih. Didum-dumno nggih oleh brandal terus didum-dumno ngoten niku nggih. Nah, iku secara syariat nggih, andum duit haram iku tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Meskipun nanti di kalangan orang-orang awam sing dindumi yo manfaat seneng nggih, dianggap wong mulya, tapi di sisi Allah itu tidak diterima sebagai sedekah nggih. Atsani uta kang nomor 2 at-tawafu tawaf bil Baitul Haram ing dalem Baitul Haram nggih. Tawaf ne Baitullah nggih, tawaf ne Baitullah fardhon baik tawaf sing fardu, baik fardu kana ana apa tawaf au naflan utawa tawaf sing sunnah. Baik tawaf fardu utawa tawaf sunnah nggih. Mergo tawaf iku kuwathah. Sampeyan wis belajar masalah haji, masalah umroh ada nggih. Ana tawaf iku akeh, tawaf kudum, tawaf ifadah nggih dan lain sebagainya, banyak nggih.
Nah, umpama tawaf ana tawaf tahiyat bereng, tawaf wada nggih Pak nggih. Ana tawaf wada, tawaf nadar nggih. Tawaf tahiyat itu carane masjid kaya salat tahiyat masjid. Jadi pertama kali masuk Masjidil Haram itu tawaf, kesunahan tawaf nggih. Maka tawaf iku termasuk salat nggih. Mulane ana tawaf sunnah atau tawaf wajib. Kaya dene ana salat sunnah, salat wajib kan ngono. Ya ana salat sunah tahiyat masjid bereng kan ngono. Mulane ana tawaf tahiyat bereng. Jadi itu banyak nanti pelajarannya iku ning bab haji nggih. Tawaf. Cuma kula nek bab haji memang belum mendalami, kula hanya sekilas pernah ngaji saja sekilas, tapi belum mendalami. Muga urung ana niatan duwe sangurana, dadi urung patek mendalami mungkin. Tapi rono lah iku nek gak bolak-balik ya urung lanyah paling Pak ya. Tetep urung lanyah nek gak bolak. Nek sing wis dadi pemandu haji, pemandu umroh paling lanyah. Nek lagi pisan pindho tak kira urung lanyah Pak nggih. Tapi lumayan. Pisanan ya isih anut. Jadi ya mudah-mudahan ya, mudah-mudahan tak doakan kembali nggih saudara-saudara kita yang berangkat haji tahun ini nggih, paman kita, bulik kita, paklik kita, saudara kita nggih, teman-teman kita yang pergi haji tahun ini mudah-mudahan diberi haji yang mabrur nggih, dan juga mudah-mudahan nggih meskipun keadaan kita mungkin masih ada yang kekurangan ekonomi, mudah-mudahan nular nggih. Nah, nular iku Allah nek gawe mesti kekurangan ekonomi saiki digawe nular cepet iso kok Allah kok gampang. Muga-muga nular kan. Kita doakan dan muga-muga nular kepada kita. Sampun Dek gak usah diunggahno iku nggih. Ngundak keduren ra ketok abi nggih. Heeh. Dan mudah-mudahan nular nggih. Muga haji mabrur yuk laisa jaza nggih, gak ono pahalane kejaba surga ilal jannah nggih. Jadi pahalane surga nggih, haji mabrur pahalane surga. Muga-muga hajinya orang-orang tahun ini haji mabrur dan kita ketularan budal haji dan juga mabrur kan ngono. Sing wis hajine ya gak apa-apa. Ngono. Ketularan mudah terusan iso budal hajine ya ndak masalah. Nek wis bar tau rono jare pengen rono neh. Nggih, Pak. Oh, pengen. Nek wis bar tau rono pengen rono neh. Wah, aku duwe tangga iku apa tangga iku asline ya wong umum biasa tapi sregep salat, semangat nggih. Akhire kemarin umroh. Umroh adol sapi, pernah ngingoni sapi, adol sapi umroh nggih. Gak ketok Dik. Nggih, adol sapi terusan umroh. Baru umroh kinane iki wis ndek kepinginan iki muga-muga tandurku dadi neh cah aku iso ngumpul dhuwit iso umroh neh. Ngono wisan. Masya luar biasa to. Bar kono nggih. Malah ngono lho. Piye padahal wonge tak kira ya hampir sama dengan kita-kita, cuma memang maune ngoni sapi dadine duwe dik akeh kan budal. Saiki malah tandurane jagung bare diarep-arep muga-muga apik cah aku sok mben anu kuwi isih urip apa nek Pak ngono iku. Paspor apa isih urip kan ngono. Uripe suwe kan? 5 tahun kan. Muga-muga jangka waktu paspor isih urip iku aku iso rono neh. Ngono kok isan lho. Padahal lagi barono. Dadi nek bar rono modele malah pengen neh jarene. Padahal iku termasuk nek aku ngarani wong awam sing budal iku. Wong awam padahal iku. Masyaallah. Kalah kita. Kalah kita. Kalah. Yes. Ngoten nggih. Lah nggih. Iya, rata-rata ngono sing bar tau iki cerita kangen nggih. Memang ngangeni jare pengen rono neh dan memang Allah mungkin bagi orang-orang yang sudah umrah dan haji mungkin dipanggil ke sana kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo apa? Di antarane janjine wong sing umrah itu dia tidak akan miskin untuk selamanya. Jadi wong nek wis bar umrah iku aman. Tidak akan miskin untuk selamanya. Baik miskin secara zahir maupun secara batin. Jadi enggak harus berarti wong nek bar kono terus kaya raya, bukan. Kaya raya maksudnya jenenge kaya itu kan bisa kaya lahir bisa kaya batin ngono lho. Jadi artinya wongnya gak akan miskin untuk selamanya wis dijamin karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek tapi memang syaratnya nek mabrur. Nah, sing apik asline wis ndek akeh nang umroh ngono. Engko bar kuwi insyaallah dijamin Allah iku tidak akan miskin. Baik miskin harta kemungkin nggih, bisa masuk miskin harta, tidak miskin harta dan juga tidak miskin hati. Seandainya ada rondok kekurangan mungkin tetap dia merasa kaya, mungkin merasa cukup. Kekurangan nak jarine wong, tapi dia merasa cukup itu penting. Mergo nek orang iso
haji ya umroh dulu, ndak ada masalah. Piro Pak 30 atau piro saiki umroh? 33. Pokoknya 30 lebih lah. Cara ndidik 40 wis ngatasi Pak ya sak sangune. Oh, 5 juta wis cukup. Ndidik 40 wis ngatasi budal. Muga-muga ana sing ketularan haji, ketularan umroh. Ya, muga-muga aku ya ketularan. Mbah dalam jangka cepat maupun lambat. Yang penting kita berdoa pasti dikabulna Allah kok, baik lambat maupun cepat kan ngoten. Jadi tawaf nggih. Nah, tanu tamen loro at-tawafu bil Baitul Haram fardhon kana au naflan, baik tawaf fardhu utawa tawaf sunnah. Mergo tawaf iku akeh. Li fi'lihi krana apa iku perbuatane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana perbuatan Nabi fa innahu mongko satemene Nabi iku tawaddu'a, wudu sinten Nabi tsumma tawafa, mongko nuli tawaf sinten Nabi bil baiti ing Baitullah. Wudu dhisik terus tawaf. Wa qali sallallahu alaihi wasallam lan krana dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam at-tawafu utahe tawaf bil baiti ing dalem Baitullah iku salatun salat. Tawaf di Baitullah iku salat. Nggih. Nggih. Heeh. Jadi salat tahiyat masjid ya tawaf iku lagi masuk. Mulane jenenge tawaf tahiyat. Jadi at-tawafu tawaf bil baiti ing dalam Baitullah iku salatun salat illa kejaba kecuali annallah satamane Allah taala iku abaha nggih. Membolehkan sinten Allah taala fihi ing dalam tawaf al kalama ing omong. Iku diarani salat tapi tawaf iku meskipun diarani salat oleh omong. Tapi nek salat sing makna khusus nggih maka tidak boleh bicara. Tapi nek salat sing berupa tawaf oleh omong. Jadi omongan oleh meskipun itu diarani salat. Waliman ihlah haidilan oleh nyegae Nabi ning gone wong sing haid. Minat tawafi sangking tawaf hatta tadhuru sehingga suci. Wong sing haid nggih iku dilarang Nabi tawaf sampai dia suci nggih. Jadi orang haid termasuk Ibu Aisyah pernah kan Ibu Aisyah pergi haji nggih keadaan haid. Nah, kemudian oleh Nabi boleh melakukan segala sesuatu yang dikerjakan oleh orang yang berhaji kecuali tawaf. Itu termasuk diambil dalil oleh para ulama wong haid oleh maca Al-Qur'an. Kan ana sing ngarani gak oleh, Pak. Maca lho gak demek. Maca nggih. Jadi anak sing ngarani ulama itu membaca Al-Qur'an bagi orang haid tidak boleh kecuali dengan niatan zikir. Kan ngoten Pak nggih. Nah, nek niatan zikir semua zikir boleh, baik zikir Al-Qur'an nek niate zikir. Nah, iku dikai ngono. Tapi nek pendapat yang lain boleh baca Al-Qur'an, boleh-boleh saja. Karena apa? Karena sing dilarang Nabi iku apa? Tawaf. Tawaf iku salat. Karena apa tawaf dilarang? Karena tawaf iku sepadan dengan salat. Wong haid kan gak oleh salat. Jadi bisa boleh baca Al-Qur'an nggih. Asal gak nyentuh Al-Qur'an lho nggih. Nek nyentuh Al-Qur'an enggak ada dalil nggih. Ada dalil tersendiri nanti tentang menyentuh Al-Qur'an. Natwafi hatta tathura sehingga suci nggih. Sehingga suci hatta tathura sehingga suci sapa wong haid. Sing haid suci lagi oleh tawaf, lagi oleh salat. Nah. Asal itu tegang nomor 3 masul mushafi nggih. Menyentuh mushaf. Ya mushaf Al-Qur'an niku nggih. Wajib wudu bagi wong sing arep nyentuh mushaf. Nggih. Santai nggih. Dibarno dhisik ngajine nggih. Nggih. Asal itu tekan nomor 3 masul mushafi nyentuh mushaf demek mushaf bibasyarotihi kelawan kulite man bila hailin kelawan tanpa aling-aling demek nggih. Liqouli ta'ala krana dawuh ta'ala la yamassuhu illal mutahharun. Oh iki tafsire akeh iki ayat iki nggih. La yamassu ora nyentuh ing Al-Qur'an sapa illal mutahharun kejaba wong kang den suciake nggih. Nah, iki tafsirnya para ulama menafsirkan maksudnya ilal mutahharun itu adalah para malaikat. Jadi para malaikat itu orang-orang suci.
Jadi para malaikat karena apa? Karena orang-orang musyrik dulu ketika membaca Al-Qur'an itu diturunkan oleh setan. Mulane Nabi diarani tukang sihir. Al-Qur'an itu adalah wahyu dari setan yang membawa setan. Maka dijawab oleh Al-Qur'an la yamassu illal mutahharun. Gak ono sing nyentuh Al-Qur'an kecuali orang-orang yang disucikan, yakni para malaikat sing nyentuh Al-Qur'an. Jadi Nabi mendapatkan wahyu lewat para malaikat. Ya, makna yang lain la yamassu illal mutahharun itu adalah apa? Tidak menyentuh Al-Qur'an kecuali orang-orang yang suci, baik orang-orang yang suci yang ada di langit maupun di bumi. Nah, kan ngaten. Ya orang-orang yang suci di bumi. Jadi orang-orang yang suci di bumi itu juga menyentuh Al-Qur'an. Maknane orang yang di bumi itu menyentuh secara langsung atau nggih secara hati. Jadi wong-wong nek gak suci, Al-Qur'an ini tidak bisa menyentuh hatinya, maksudnya ngono. Hatine tidak akan bisa menyentuh isinya Al-Qur'an. Jadi nek sampean pengen nggih, atine greget ketika maca Al-Qur'an, atine greget ketika apa iku ya membaca Al-Qur'an, maka hati itu harus suci, bersih. Lah hati itu kotor dengan dosa-dosa. Wong mulane nek dosane saya akeh maca Al-Qur'an gak ngarah greget. Nah, iku maknane. Jadi la yamassuhu illal mutahharun. Yani wong sing suci, wong suci ning bumi iki suci dari hadas kecil dan besar maupun suci hatinya nggih. Mulane ning wali qali sallallahu alaihi wasallam dawuh Nabi Muhammad SAW la yamassul qur'ana illa tahirun iki dalile nggih. La yamassul qur'ana ora nyentuh Al-Qur'ana ing Al-Qur'an sapa illa tahirun kejaba wong kang suci. Nah, tahiri wong sing suci sangka hadas. Gitu ya. Jadi maknane lahir batin aja kok iku mono maksudnya malaikat. Mesti gak wudulah nyekel oleh mboten. Maknane lahir batin. Jadi ndohirem iku suci ke lagi oleh nyentuh Al-Qur'an utawa hatimu iku suci sampean lagi apa iso nyentuh Al-Qur'an dalam makna batin. Jadi Al-Qur'an iso nresep nang njone atine wong sing suci. Nek wonge gak suci gak iso. Yakni wong akeh dosa gak iso, angel. Dia harus bertobat dulu, beristighfar dulu. Nggih, ketika tobatnya diterima Allah, dosa-dosanya diampuni Allah, Al-Qur'an lagi bisa masuk. Tuh. Itu maknanya. Jadi tetap ya kita harus berwudu ya, kecuali darurat. Darurat itu piye ya wis pokoke darurat, gak usah didetailno nggih. Kecuali darurat ngoten nggih. Nah, kita harus mengikuti makna secara dohir dan batin. Mergo jenenge menyentuh iku iso menyentuh apa secara langsung maupun apa iku secara hati nggih. Nek hati resik insyaallah ketom po Al-Qur'an iku iso masuk ning jero ati nggih. Pokoke sampean nek pengen atim greget pas maca Al-Qur'an ya iku mau tobat dhisik, istighfar sing akeh ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nek gak ora iso greget. Adik. Lah kok iseng banget. Ora iso greget nggih. Jadi sampean nek kondisi banyak dosa, pasti pernah mengalami ya. Kondisi banyak dosa mesti kerasa kok wong banyak dosa ya. Kondisi banyak dosa nggih, rumangsa rusa iku males biasane maca Al-Qur'an wae males, jangankan nyentuh nggih. Nyentuh hati nggih, ane maca terusan resap ning ati sampai mungkin sampai pengen nangis roh maknane Al-Qur'an, maka tidak akan ngene dosane akeh. Nek urung istighfar, nek wis istighfar niat tobat insyaallah masuk. Meskipun nanti dia dengan meresapi Al-Qur'an dengan ingat dosanya, itu ingat saja. Ingat dosa, menyesali dosa itu termasuk bagian dari taubat. Wong tobat kan kudu apa? Getun kan ngoten. Tobat ciri tobat sing kan getun. Lah, itu tinggal getune iku mang menunjukkan dia itu bertobat. Getun. Jadi balik apa iku la yamassu anak hadise nggih la yamassul qur'ana illa tahirun. Iku maksudane wong sing suci, yakni suci dari hadas besar maupun hadas kecil nggih. Iku hadise Imam Malik nggih. Mbek Daruqutni, mbek Baihaqi Hakim. Disahihkan ning kene disahihkan Syekh Albani nggih. Ya, hadise sahih ngono ae. Hadise sahih. Jadi kita harus berpegang nggih.
Tapi nek maca Al-Qur'an wong haid gak ambek nyentuh utawa sampean maca Al-Qur'an keadaan batal gak ambek nyentuh hafalane niku mau ndak ada masalah nggih. Ndak ada masalah. Mulane penghafal Al-Qur'an meskipun haid tetap menghafalkan Al-Qur'an mereka. Ning HP. Ning aplikasi HP. HP nek buka ya padha nyekel mushaf to. Mergo apa HP buka bukune WC gak oleh. Kan wis tanpa tapi nek HP-ne mati gak apa-apa. Iku berupa file. Iku berupa file padha mbek apalane sing ning ati. Nek gak mbok ucapno, ki mlebu WC kan ndak ada masalah ki hafal Al-Qur'an. Tapi nek mbok ucapno wis dadi san enggak boleh. Iya to nek mbok demek. Kan ngono kok. Nek dikiasno ambek sing iki. Iya to asline ngono. Itu. Ya ora padha ya beno. Nek wis dibuka kan saiki umpama mbok arani gak padha nek wis buka, mbok gone nggone anu. Ngono. Iya to? Ya gitu. Lah adapun darurat ya iku mangkan darurate wong dhewe-dhewe ora usah dibahas ngono lho. Nek hukum umum ya iku mau nyekel mushaf wudu kan ngono. Iku hukum umum ngono lho. Nek kowe golek solusi liyane wis terserah kan. Iku hukum umum kan ngono. Mergo iku umpama mbok buka bukane WC kan gak oleh. Iya toh? Sama saja ngono. Tapi nek gak mbok buka oleh. Mulane nek mbok cekel gak keadaan dibuka ndak ada masalah toh. Itu lho. Iku masalah fikih iku wisan, masalah pemahaman kontemporer. Dadi ana sing ngolehno, ana sing ora iku masalah pemahaman kontemporer. Tapi nek dikiasno nek mbok buka bukane WC wae gak oleh, insyaallah hukumnya itu sama. Meskipun belum dicetak. Ya nek ada bedanya jelas ada bedanya. Mergo nek iki mbok tutup tok ngene ana samae bokone jeding ya tetep ra oleh nek sing iki. Mergo dicetakne kuwi kan isih oleh HP kan ngono. Nah, dadi malane perselisihane di situ. Nek dalam rangka hati-hati nek cara kula nggih, nek kepengin apa iku? Kepengin lebih berbarokah insyaallah berwudu nggih. Tapi adapun darurat sulit berwudu ke sana sini misalnya pas nek pasar pas anu pengen buka, pengen roh hafalane, pengen lanjutane tok endi mau. Nah, iku lain nggih, lain halnya kan ngoten nggih. Jadi yo permasalahannya tetap luas. Tapi dalam rangka hati-hati nek sampean longgar berwudulah kan seperti itu. Al-masalah tsaminatu ta masalah kang nomor 8 nggih. Nggih mang masalah sing wajib berwudu. Sampun nggih. Wajib berwudu hanya ada 3 nggih. Salat, tawaf, nyentuh Al-Qur'an. Sekarang al-masalah tsaminatu ta masalah kang nomor 8. Iku mas sesuatu yustahabbu kang den sunahake lahu kedue man bagi man apa al-wudu kleru. Lahu kedue ma apa al-wudu ngoten nggih. Jadi al-masalah tsaminatu masalah kang nomor 8 iku mas sesuatu yustahabbu kang den sunahake lahu kedue ma apa al-wudu disunahno bagi ma yakni pekerjaan apa wudu disunahna wudu. Apa sing disunahna wudu? Nggih. Yustahabu den sunahake, den anjurkan ngoten nggih. Apa al wudu wa yundabu lan den sunahake, ya maknane hampir sama. Mandub. Iku sunah juga maknane nggih. Disunahkan fil ahwali ing dalem pira-pira keadaan ataliyati kang bakal teka. Iki sunah hukumnya ya. Al-awalu yang pertama inda dzikrillah ta'ala. Nalikane dzikir ya. Ingat kepada Allah. Berzikir lho. Ya. Apa maca tasbih, apa maca tahlil, apa maca tahmid. Ya. Apa dzikir pagi, dzikir sore. Wa qiraatil Qur'ani lan maca Al-Qur'an iku disunahno wudu. Ning kene maca Al-Qur'an bukan menyentuh Al-Qur'an. Nek menyentuh Al-Qur'an diwajibkan wudu. Tapi nek maca Al-Qur'an disunahkan wudu. Maca maksudnya gak nyentuh lho ya.
Dalile apa? Dalile ya iku Nabi Muhammad iku selalu ingat Allah kapanpun dan dimanapun berada. Selalu berzikir kepada Allah. Umum dalilnya, selalu berzikir kepada Allah kapanpun dimanapun berada. Sehingga zikir itu sendiri sunnah kita berwudu. Enggak wajib sunnah untuk zikir secara umum. Apalagi zikir di dalam hati. Zikir di dalam hati. Atsani utai kana nomor loro inda kulli sholatin ing dalem nalikane saben-saben salat. Jadi setiap arep salat wudu. Iku hukume sunnah. Artinya sunnah piye? Nek rong batal lah sunnah wudu. Nganyari wudu jenenge. Nek kenane kae nganyari wudu cukup sing wajib-wajib tok wis apik. Orang nganyari lah ya sah Pak masalahe. Cuma para sahabat prakteknya ngoten nggih. Wis apik lah nganyari wudu nyukupno ngono. Tapi nek ngawali wudu para sahabat sunah-sunahe dilakoni. Tapi nek kita misalnya kebentel banyu langka kursa itik, ya sing wajib-wajib tok ndak ada masalah. Mesti ngawali wudu nggih. Ya inda kuli sholatin saben-saben arep salat limu madhabatihi krana senantiasane Nabi Muhammad SAW ala deleka ing ngatasé mengkono-mengkono wudu saurunge salat. Nabi Muhammad angger ape salat wudu. Kama fi hadis Anasin. Jadi angger ape salat wudu. Nabi Muhammad tuh. Tapi ora diarani angger ape salat wudu iku wajib nggih. Memang sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama fi hadis Anasin kaya dene keterangan fi hadisane kata temen dalam hadis Anas radhiyallahu anhu. Qala ngendika sinten Anas, kana ono sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya tawaddu wudu sinten Nabi inda kulli salatin ing dalem nalikane saben-saben salat angger arep salat wudu beliau sallallahu alaihi wasallam. Tapi memang tenan lho wong Islam iku alhamdulillah tenan wudu minimal paling tidak ping 5 yo. Mbok nek sedina sewengi ra batal mbok. Minimal ping 5 misale iki. Iku akhire kan sedina suwengi iki gampangane raup ping 5 bak. Lho wong iku arasasen raup lho nek gak duwe kewajiban wudu. Tidak lho wong sing gak salat iku. Kayak esuk iku urung karuan raup sene. Terus budal mergawe terus mulai nek gak adus ngene iki. Dadi urung karuan raup lho wong-wong ngono. Mulane kebersihan tenan wong Islam iku diajari kebersihan ya Pak ya ora kaluan raup lho. Wong aku kowe kok pasar padahal wis kumus-kumus nek gak ape salat ora raup kok. Aku pas wudu ngono eling aku ya Allah, ngene iki mau cara gak salat paling ya rong raup ngono. Kan ngono. Kecuali wong-wong sing memang melanggengkan wudu ya, langgengno wudu padahe gedhe nggih. Orang-orang yang melanggengkan wudu itu angger batal langsung nanggake golek wudu. Iku abot biasanya nek pengen nglanggengno wudu karo Allah diuji pitir batal terus. Aku tahu ngantek kanyeben tahu. Pengen nglanggengno wudu tahu nyoba juga pernah juga nggih cuma urung iso istiqomah nggih. Iku modele kudu batal terus, kudu pipis terus, kudu ngentut terus ngono modele. Jadi memang seperti itu diuji karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek dikehendaki Allah nanti juga mudah. Asal itu urung mang ya. Hadise wis ya. Asal itu akan nomor 3 yustahabu ya den sunahake apal wudu lil junubi kudu wong sing junub. Idza arada nalikane ngarepake sapa sing wong sing junub mau ayauda yen to baleni sapa wong sing junub lil jima'i maring jima. Dadi wong junub nggih bar ngeloni bojone pengen baleni neh iku wudu dhisik. Dadi urung adus jinabat kok pengen neh iku wudu dhisik. Iku sunah. Umpama gak wudu dhisik piye ya gak apa-apa. Hukume sunah. Mesti nek hukumnya sunnah mesti ada sesuatu rahasia di situ nggih, cuma gak wajib.
Au arada utawa ngarepake sapa wong sing junub anama ing turu. Dhek pengen turu padahal rong adus, maka berwudu dulu. Tapi lagi bar wis ngantuk langsung keturun ya. Gitu. Ah iku sunahe nggih, sunahe wudu dulu nggih. Tapi gak wajib, sing langsung keturun ya gak apa-apa, ora wajib wong sunah. Tapi nek pengen nglakoni sunah bedar wudu tuh dhisik. Ngipi terus apik ya, Mbak. Ngipine apik-apik ora. Nek bar wudu. Nggih, apik turu. Ya memang syariat Islam itu mesti untuk kebaikan kita kok. Padahal mimpi baik itu dari Allah Subhanahu wa taala. Ar-ruyal hasanatu minallah wal khulmu minasyaiton. Mimpi baik dari Allah, mimpi buruk dari setan. Mulai sampean mimpi lunga haji, mimpi ketemu Nabi Muhammad, mimpi ketemu kiai, mimpi ketemu ulama, mimpi ketemu ustadz, mimpi bermajlis taklim, mimpi sholat, semuanya itu mimpi baik. Mimpi ketemu bapake misalnya, gak apa-apa, semuanya itu mimpi baik. Mimpi ketemu bapake wis ning nggone omah sing apik misalnya. Itu juga mimpi baik, itu pasti dari Allah. Mergo apa? Ar-ruyal hasanatu minallah wal hulmu minasyaiton. Mulane aku pernah mimpi juga di hari kiamat, ketemu para sahabat Nabi ning barisan nomor 3. Berarti masuk kategori khairun nas qarni, tsummaladina lahum tsummaladina yulnahum. Mimpi baik iku. Dan aku yakini bener itu mimpi baik. Pernah aku ngimpi. Ngimpi di padang mahsyar pernah. Mimpi berzikir nggih. Sing repot e kanca ngipi nggih, salat nyingkuri Ka'bah. Iki sing repot iku mimpi buruk, mengko salat kudune madhep Ka'bah. Kan ngoten. Itu termasuk mimpi buruk ngoten niku kan ngoten. Jadi semua mimpi baik itu kita harus yakin bahwa itu dari Allah Subhanahu wa taala. Wal khulmu minasyaiton, mimpi elek dari setan. Nah, ini ape turu kok wudu insyaallah gak ngarah mimpi buruk. Karena apa? Wis suci nggih. Setan gak iso masuk ning gone wong sing suci, sing iso masuk para malaikat nggih. Itu. Dadi wong sing suci gak bisa, setan gak iso nembus wong sing suci nggih. Engko ngipine nek ngimpi apik. Nah, iku ya biasane nek mimpi itu termasuk kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala dan itu bisa menjadi kenyataan nggih. Jadi kaya aku ngimpi ning padang mahsyar ning barisan nomor 3. Sek ketok cara mono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perak. Barisan nomor 3 ya. Buruk aku ngimpi dikei kitab. Oh, itu mimpi baik aku, kayak kitab oleh ulama pernah. Ngimpi diizini ngulang kitab oleh para ulama. Mimpi baik kabeh ngono iku. Mimpi dikei baju takwa oleh ulama. Pernah aku. Akeh ngimpi ku aneh-aneh. Ya gak aneh, mimpi baik-baik ngono akeh. Jadi aslinya ilmu ku saithik tapi alamatnya memang baik, dapat mimpi baik dari Allah Subhanahu wa taala insyaallah ya mesti ilmune sithik insyaallah barokah. Sing penting kan niku nek masalah ilmu sithik memang wong piye ya angger maca ngene aku rumangsa ternyata itu banyak sekali yang belum kita belum tahu nggih sehingga kita sebenarnya ilmunya sedikit sekali nggih. Enggak ada apa-apanya tapi alhamdulillah mudah-mudahan dengan alamat-alamat tersebut ilmu barokah nggih. Yang penting kan alamat-alamat memang termasuk alamat baik dari Allah Subhanahu wa taala. Aku yakin banget wong al-hulmu ar-ruyal hasanatu minallah kok kan gitu. Ngipi dikei iki kei kopiah bareng. Mimpi baik ta iku? Mimpi baik. Cara wong ngono dikei koluk nek cara Jawa. Koluk ta apa Pak ngono, Pak? Koluk ya boleh Pak cara ngono. Mahkota semacam ngono ya. Nah ya tunggale ngono. Kopiah kan semacam iku. Ya lho, mahkota termasuk. Mulane termasuk muruae wong lanang termasuk pakai kopiah meskipun itu tidak wajib nggih. Gak kena mbok sepele kaya kopiah iku lah. Muga iku meskipun tidak wajib nih, termasuk alamat ya. Termasuk pakaian ya. Pakaian semakin lengkap itu di dalam mimpi, maka itu semakin baik. Pakaian semakin isbal pun di dalam mimpi semakin baik. Gitu. Maka itu menandakan keimanan. Tapi nek pakaian nyata gak oleh isbal. Tapi nek mimpi seandainya isbal tidak ada masalah. Maka itu menunjukkan keimanannya itu baik sekali nih. Semakin lengkap pakaiannya semakin panjang semakin baik. Tapi nek ngimpi udo
Waduh iku imane sampean niku lagi turun. Imane lagi turun kan. Ya. Nah, aku ngipi mang lek dikek pakaian sak set. Sak kopiahe, sak surbane, sak bajune, sak saronge, sak celanane, oh komplit. Nah, insyaallah muga-muga alamat apik. Jadi apa mau au arada an-nauma awil akla nggih. Jadi utawa karep sapa wong sing junub ana mak ing turu, maka dia sunah wudu. Awil akla utawa karep mangan, awis surba utawa karep ngombe. Arep mangan arep ngombe sunah wudu dulu. Jadi gak langsung mandi lagi junub langsung gak mandi ndak misalnya. Pengen turu, pengen mangan, pengen ngombe kok urung mandi junub maka sunai wudu dulu. Li hadis Abi Sa'id al-Khudri karena hadis Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ata ahadukum ahlahu. Idza ata nalika teka sapa ahadukum salah siji sira kabeh ahlahu ing keluargane ahad yakni bojone. Dumaroda mongko nuli ngarepake teka maksude ngumpuli bojone. Dumaroda mongko nuli ngarepake sapa ahad ayang udaya ing yen to baleni sapa ahad baleni ngumpuli bojone. Fal yatawaddo mongko becik wudu sapa ahad. Jadi disunahno wudu wali hadis Aisyah radhiyallahu anha lan juga hadis Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku idza arada nalikane ngarepake sinten Nabi Muhammad ayyana ma ing yen to turu sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hale utane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku junubun junub. Tawaddo mongko wudu sinten Nabi wudu ahu ing wudune Nabi li salati kanggo salat. Jadi wudu sing kanggo salat iku ya wudu sing nek Nabi arep salat iku maksude ngono. Qabla ayyana ma ing dalem yen to sadurunge turu sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saureng turu beliau Nabi Muhammad nek urung mandi junub dia berwudu dulu nggih. Nek arep baleni ki mang ya dikongkon wudu dulu. Wa firatin lan niku tetep ing dalam riwayat laha kedua Ibu Aisyah malih fa arada mongko ngarepake sinten Nabi ayakula nggih. Fa arada nggih. Ketika beliau menginginkan untuk makan ayakula yang yen to makan sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa arada mongko lamun ngarepake sinten Nabi ayakula yang yen to mangan sinten Nabi au yanama utawa ngarepake turu sinten Nabi yakni Nabi pengen mangan atau pengen turu maka beliau wudu dulu. Jadi nek ape kabeh iki mau ape mangan, ape turu, ape baleni maka sunah wudu. Nek gak wudu gak apa-apa, pelajaran iki penting kok, mesti urung, sampeyan eling. Karanganem nikah umur pira nek? Selawe golek-golek ngono ya. Saiki pira? 22. Wis meh lek kok. Nah, sedang lulus. Lagi golek-golek ngono ya. Golek-golek tadi golekno. Arabi utai kana papat. Sing sunah wudu iku al wudu qoblal ghusli, wudu sebelum mandi. Saurunge mandi wudu dulu. Ya ini mandi jinabat. Li hadits Aisyah radhiyallahu anha, karena hadits Ibu Aisyah radhiyallahu anha qalat. Ngendika sinten Ibu Aisyah kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku idak tasalah nalikane mandi sinten Nabi Muhammad minal janabati saking mandi jinabah. Yabda'u mongko ngati sinten Nabi kaya silu lan mencuci sinten Nabi yadehi ing tangan loro Nabi. Jadi nek arep mandi jinabah Nabi Muhammad SAW mencuci kedua tangane. Jadi nek arep mandi jinabah beliau memulai dari mencuci kedua tangan. Summa yufrigu mongko nuli menuangkan sinten Nabi nuang air
biyamini kelan tangan tengen Nabi ala shimali ing atas tangan kiwane, tangan tengene nuangno ning tangan kirine. Faya silu mengko nuli mencuci sinten Nabi farjahu ing kemaluane Nabi, kemaluane terus dicuci. Jadi saurunge mandi jinabat nyuci tangan dulu terus nyuci kemaluan. Bar kuwi tsumma yatawaddo. Mengko nuli wudu sinten Nabi. Wudu ahu ing wudu Nabi li sholati kanggo salat. Al hadis. Jadi nek ape mandi jinabat nggih, mesti urung di bojo lah iso mandi jinabat, kadang ngipi. Bisa jadi gak ngipi onani. Nggih. Pokoknya jinabat, maka dia tetap disunahkan untuk berwudu dulu, mencuci tangan, terusan kemudian berwudu, nggih. Mencuci kemaluan dulu, nggih. Terus kemudian berwudu sebagaimana wudu untuk sholat, lagi mandi jinabah. Mulane bar mandi gak usah wudu meneh. Bar wudu saurunge. Iya toh? Bar wudu terusan mandi jinabah. Dan wudu iki hukumnya sunnah. Al-khamis nomor 5 indan nama ing dalem nalikane turu. Mang wis lah ya ning kono. Wis ta ya? Hadise arep turu. Tapi tidur sebelum tidur saat junub. Junub terus mau tidur suruh ini langsung enggak. Ngono ya. Oh iya ki mang junub kan? Nah saiki junub gak junub nek ape turu disunahno wudu kan ngoten nggih. Jadi alhamdulillah utahe nomor indan nama ing dalem narikane arep turu nggih. Li hadisil Barra bin Azib radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ida ataita nggih nalikane teka sapa sira madja'aka ing tempat turu ira fatawaddo mongko wudu sapa sira wudu'aka ing wudu ira li sholati kanggo salat summat toji mongko nuli berbaring sira ala sikika ing atase sisi badan ira al aimane kang tengen. Jadi turu miring tengen sunahe ku wudu terus turune miring tengen sunahe. Miring kiwa oleh gak salat turu? Ya boleh. Tapi sunahe miring tengen. Ngoten lho nggih. Ana wong miring kiwa miring tengen, iku sunah gak wajib. Orang ngorokan barang. Ngoten nek miring tengen. Ya cuma coba miring tengen malah ora. Ya sing jelas nek cara iya kayak apa lara piye? Nggo bantalan miring tangan mari malah ora sasun sunte. Memang banyak sekali amalan-amalan sunah nek dikerjakno iku paedahe besar. Bahkan miring iku pun masalah ning gone jeroan nek cara ilmune dokter. Kula mboten paham tapi nate maos kula, nate kepireng nggih. Jadi yang jelas baik untuk kesehatan semua yang disunahkan oleh Allah, semua yang disyariatkan baik sunnah maupun wajib semuanya itu baik untuk kesehatan manusia itu sendiri. Muga itu termasuk cara pakai badan nggih, cara pakai badan nggih. Tapi panduan sebenarnya panduan nggih. Ya kaya sing bondo nika Pak, apa iku tangi mbek gegem iku. Iku paedahe juga besar nggih. Banyak sekali paedah-paedah apa iku sunah-sunah yang banyak ditinggalkan oleh masyarakat secara umum nek dipraktekno iku untuk kesehatan itu luar biasa. Iku di antara rahasiane nggih paedahe. Meskipun mestine masih banyak faedah-faedah yang lain yang belum diketahui dan mungkin bukan hanya faedah yang berupa nyata berupa fisik kesehatan dan mungkin faedah berupa pahalanya juga besar. Ngoten nggih sampun mawon. Wallahu taala alam, semoga kajian sedikit ini membawa barokah, menjadikan ilmu yang barokah dan kita bisa mengamalkan nggih dan semoga diterima amalan kita ketika kita sudah mempunyai ilmu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la